Oh lagi sak pucuke kok ya wis matur nuwun urung diwenehi wirang kok ya urung krasa iki. Urung krasa. Wis kalem-kalem aja kuyo-kuyo. Ayo dadi ati kae keselawase ora kena separo eding. Wong iki ora kemringet kok ya. Iki ora kaya biasane awane adem. Ora panas. Adem tenan iki. Kosong, usah sabar bandung. Kipas salami kok ya. Iya ku. Mangga, dipun lajengaken diajeng mangga. Pripun, Pak? Lek nak urun-urun meneh lho, Pak. Iya. Kono saking ngapale kok ya. Lagi leh cocok karo bene niki, Pak. Atiku ya yo lamun sira kok bebatku jangan lode bojo loro mateng kabeh mati ora bakal lali lakai lintang emlaku pamunutan ijang cari iki gendeng iki po enak ngono iki dijak joget dijak ajeng joget kok enak cuman ritae biasane joget ya iki lagi ane pemanasan sing engko nacungi ning abang meneh lagi ngadeg biasane abangne langsung ngadeg ya yo la iki abang sisi urung ngadeg lho ngadeg urung wis ngadeg apa urung engko ganti putih barang san putih niki pinten oh aku pikirku ki aku batinku yo linggih kok ning kok ngadeg lho obatnya linggih kok kita ngadek lah. Orang ngerti aku. Sulit mas. Mas kok ya. Pikiran lo aneh-aneh. Ayo dek. Analikan ini roh yang galuh hatiku. Ayo. Lam-lamun sirup lombaku. Laki-laki bocor loro mata ngapain. Asmara. Kowe kira-kira tak kae asmara karo Om Rito ya gelem. Asmaramu ora mbokno kae. Ora tak kena wis dikunci, Mas. Wis dikunci.